Bahasane kiai muda saking Blitar namine Gus Ikdam, urip kuwi gondelane pusat kuwi lho. Aja berharap ning orang, berharap ning pusat. Tengah malam bangun, Pak. Salat sunah 2 rakaat. Meminta kepada Allah, ya Rob sing paring anak teng kula jenengan, sing paring ati teng anak kula jenengan. Ya Rob, balik ati anak kula supados dadi anak ingkang saleh. Matur nang Allah, matur nang pusat. Engko lek Allah sing ngatasi selesai. Le, mbokmu karo bapakmu bedina ndonga dadi anak sing saleh. Lah kita tuh sering kali berharap ning anak, akhirnya konflik terus karo anak. Amen iki lek ndi bojo keganggu rondo sanding omah. Matur nang pusat. Gusti, bojo kula ketingali keganggu kalih rondo sanding omah. Wajahe ayu, kulite sae, deteke sae. Menawi sampe kepencut panjenengan paringono manuke poklek. Matur nang pusat. Lho, iki ngaji torekoh lho. Lho kok lek sampean telebokne ati-atine lara, lek wis atine lara engko lambene melu lara. Tanggane mantu gedhen ora kon rewang. Lha kok bar bedho ki lho kok muwendung peteng. Muni piye sing gak kon rewang? Peneran, muga-muga udan deres ben ora enek sing enek model ngene iki ning Ponorogo. Ning Blitar akeh kabari keturanan kene iki. Lho nyapa to lebaran ponakane Ramara kok lebokne ati iki lho nyapa? Ponakane Ramara ya peneran malah oranya. Lek kok lebokne ati-atimu lara, lek wis atine lara engko lambene melu lara. Ponakan pekok. Kok iso ora ngene buli? Ulang-ulangane sapa bapake? Bapake ulangane sapa mbake? Lho lak dawa to. Pak nyapa to jenengan jamaah teng masjid nek cah cilik playon atimu lara. Lah mergo cah cilik playon kok lebokne ati. Long salat kok atine diseni cah cilik iki terus piye? Lha kula ki tenan Pak, pendak ngimami ki ten bocah cilik ki mluwayu teng ajeng kula. Lek wis kula Allahu Akbar, mluwayu teng ngarep kula, gek terus ngadeg karo malang kerik teng ngarep kula. Awak kula ki dipuwiti mulai ngisor, mulai dhuwur sampai ngisor. Bareng kula brobos balik neh. Ngono ki aku ya tenang mergo gak tak lebokne. Lek kok lebokne ati lara atimu terus muni ngene iki putune sapa to lho lak tenan. Sing gawe rene kuwi sapa mbae. Mbae krungu akhire sesuk ora nyangja. Tenan lek pengin apa-apa, lek pengin atine tenang, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis engko mulih wiritane kuwi nek enek apa-apa aja dilebokne. Ae lek enek apa-apa aja dilebokne. Bu Bupati, jenengan nek pengen jadi bupati istiqomah tenang, sembarang aja dilebokne ati. Mumet sampe ngrasakne masyarakat Ponorogo mumet. Loh, tenan, ati niku lek sembarang kok lebokne, atine sing ra kuat. Urusan bojo mlebu ati, tangga mlebu ati, sawah mlebu ati, tebu mlebu ati. Mara tuwa wong tuwa mlebu ati. Atine ndak kuat. Samane eling-eling wong toreko, Allah gawe ati iki tujuane sitok agar kula karo panjenengan konek karo Allah, ben nyambung karo Allah. Ati iki kudu diseni Allah, golek kok iseni tebu. Ruwet atimu. Sepeda motor iki lek diseni solar, rusak napa mboten? Rusak wong duduke kok. Ati iki lek kok iseni donya, gak tuke, mumet awakmu. Isenono Allah. Mula aja sembarang dilebokne. Sing mlebu ning ati mek Gusti. Lah aku kok ngene iki tenan lho. Tenan mulih ra digawani berkat yo ora tak lebokne ati. Lho, saestu Bu Bupati. Lho, niki kok anu mboten kula ni mek guyon, kula lek penduk Pak Sugiri mesti disangoni kok. Tenan. Mbuh lek sing iki Mbuh. Aja dilebokne.
Ajudane di WA siapno. Mboten Bu niki kersane wong-wong seneng wekan niki. Lho, saestu. Jadi konsep awake dhewe lek pengen atine awet sehat, tenan. Aja sembarang kok lebokne ati. Sepeda motor iki kok pabrike kok numpaki wong loro, lek kok tumpaki wong 5 ndang rusak sepeda motor. Ati iki kok pabrike kok ngiseni Allah, kok numpaki Allah, lek kok tumpaki sak liyane Allah bermasalah iku ati panjenengan. Mula kon melu tarekah, karepe nyapa? Ati sampean iki ben panggah eling karo Allah. Hoi. Nek apa nyai lebek nih. Ngelek suami jenengan ra rawuh Bu sing ngaji ning masjid sapa Pak Lukman kon di Blitar. Apa judule? Nek apa enteng sampean kok mulih kok pengajian enteng. Wong rumah tangga gampang bubrah iki mergo sembarang dilebokne ati lho. Dilokne bojone lebokne ati, dilokne suamine lebokne ati. Wis bubrah kuwi kok. Wong ati iki isine Allah kok. Loh, tapi anu lho Pak Lukman, kula iki dilokne kok panggah lara ati kula ya. Difitnah dipaido kok lara ya ati kula, kok panggah mlebu ning ati. Ayo balik ning pesene Allah teng Quran wau. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Wong Ponorogo, atimu ilinge Allah kok dadi tenang. Clear nggih? Lek pengin atine tenang kon kelingan Gusti. Wis saiki tak takoni tapi dijawab jujur. Sampeyan iki lek dilokne tanggane, ati sampean kelingan Allah apa kelingan sing ngelokne? Lah kuwi apa? Wis ketemu saiki ketemu lah dilokne kancane gak kelingan Allah malah kelingan sing ngelokne. Ya kelingan 17 tahun ya lara atimu 17 tahun. Ngono lho. Aja kelingan sing ngelokne tapi kelingan Gusti. Piye carane kelingan Allah? Allah dawuh, maknane kelingan Allah niku ngeten lho. Kon kelingan dawe Allah. Mergo urip iki gondelane Quran. Allah dawuh, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadosne apa ning donya? Mboten enten sing mboten enten paedahe. Kabeh ning donya ki sing digawe Allah enek paedahe. Termasuk Allah gawe tangga sampeyan tukang ngrasani, tukang ngelokne, tukang mitnah, tukang maido, kuwi enek paedahe. Untuk apa? Untuk ladang mencari pahala. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dilokne tanggane kok sabar gak dilebokne ati, moko kebaikane sing ngelokne dikek ning sing dilokne. Sapa sing dirasani tanggane kok sabar gak dilebokne ati, kebaikane sing ngrasani dikek ning sing dirasani. Sapa sing difitnah kancane tanggane dulure kok sabar gak dilebokne ati, mongko kebaikane sing mitnah dikek ning sing difitnah. Aja kaget lek besok nang akhirat wong Ponorogo gak merasa dirinya punya kebaikan, lha kok kebaikannya bertumpuk-tumpuk. Yo, dalem malaikat, omahmu ndi Ponorogo? Bupatine wedok to nggih. Bupatine sregep to ning pengajian nggih. Wis takoni malaikat mungkar nakir, "Mpun, yo melu aku teng budi malaikat mlaku-mlaku." Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan. Lajeng wong niku matur, "Malaikat napa tumpukan niku?" "Ganjaran yu." "Ganjarane napa?" "Maca Quran." "Gadane sinten tekmu?" "Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat." "Iya, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran." "Lah tapi ganjaran maca Quran kula kok kathah, kowe iki ndek tangga. Tanggamu sregep maca Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu. Ada awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane maca Quran." Pek. Kayak ngono kuwi lho Bu. Mlaku malih lho niku napa malaikat ganjaran napa sedekah gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula cedhil-cedhilit yang jetis lho malaikat. Heeh aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampane kon becek ra tau nyang to. Lho tapi kula kon diganjaran sedekah tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu, ada awakmu sabar gak kok lebone ati, mula ganjarane sedekah pek. Mlaku malih lho napa malaikat niku ganjaran napa kaji gadane sinten tekmu. Lho lah kula lho dereng kaji. Ya kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukane Avanza.
Lho tapi kalau kok diganjarane kaji, kowe ditanggo buka kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Ning sayang tukang ngelok nih maido awakmu, ada awakmu sabar. Mula ganjarane kaji pek. Masyaallah. Kok enten cahaya malaikat napa niku ganjaran? Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dadi wong Blitar ra tau tahajudan malaikat. Malaikat jawab, "Yo aku roh." Wejane ben bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Nek nguyamu nak nyami ang uya iya. Lho tapi kalau kan diganjani salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli tahajudan ning sayang tukang rasani ngelok ning maido awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjarane salat tahajud pe. Tibane dirasani dilokne difitnah itu untung karena mendatangkan pahala. Dongke. Untung, mula sampean iki lek diomongi Mbak, sampean dirasani jere saiki malih kemayu, jawabane ala bede, wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Lho, ditata atine. Terus gawe kolak kacang ijo mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tak ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho boleh tanggane sampean kabeh apik ngelokne ra tau maido, ra tau mitnah, ra tau jujur, sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting nek gawe golek kan. Mula lek ning jetis enek wong nganyelne ingunen. Lho, enten apa Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah diingu karo Allah, Pak? Allah lek sir mateni Abu Jahal Abu Lahab sakit. Lho kok panggah diingu sebagai ladang Rasulullah mencari pahala. Jadi Kanjeng Nabi ki ganjarane akeh mergo nyapa? Sabar ngadepi wong elek-elek kuwi lho. Mula sampean rasa gumun lek Bu Bupati besok nang akhirat mlebu swarga dhisik dhewe mergo nyapa bendina dirasani rakyate Bu Bupati sabar. Lho tenan, ladang bupati mlebu swarga ki lek mek dirasani wargane ki lho. Mula kula ki sering kadang mikir sok ning akhirat wong sing paling keh ganjarane sapa ya? Tak jawab dhewe, Pak, Presiden Soeharto. Lah nyapa? Pak Harto leren dadi presiden, wong sak Indonesia kabeh ngrasani atik sitok endane sing njaluk ngapura. Ayo, sok Pak Harto mikul ganjaran ini. Napa Pak Harto ganjaran kok kathah men? Lah wong sak Indonesia ngrasani aku kok. Lah niku sing gedhe dhewe keng pundi kok nggone Amin Rais. Lah napa lah Amin Rais tukang ngelek-ngelek aku kok. Mula wong tarekah ora usah ngelek-ngelek pejabat, kapan sampean arep njaluk ngapura ning presiden barang lho kapan? Mula NU punya keputusan delok infotainment itu haram. Lha kok sampean ngrasani Dewi Persik iki lek mupethuk Dewi Persik lho kapan? Jadi wong dirasani ki malah untung karena mendatangkan pahala. Konsep ini harus kita jaga betul. Layak khulul jannata man layak manujaru bawa ikohu, ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga ganggu jam 12 bengi mulih montore kenal potelo. Tang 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 tang. Rakop. Lagi kesirep tekone. Tang ganggu. Jam 12 awan usume wong istirahat, tanggamu muter tiba wanter. Gek salone didep ning ngene sampean. Gek lagune panggah kuwe, pokoke joget. Tun mbokmu. Gek mbokmu ki jantun tenan iki lho. Tangga sing ganggu sampean gak mlebu swarga. Sahabat bertanya, sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok Wis mulai hari ini jangan mudah sakit hati. Dibalik disakiti hati orang lain ternyata mendatangkan pahala. Nomor 2 kelingan dawuh Allah. Allah dawuh ngeten. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dunia itu tempat ujian. Urip mati ki ujian. Dunia itu tempat ujian. Demi Allah ora enek wong urip ning donya gak diuji ki gak enek. Panggenan penak ki swarga, lek donya ki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Lho wong duwite akeh tambah gede lho masalahe. Duwe motor siji karo motor loro, masalahe gede motor. Duwe omah tingkat karo ora tingkat, masalahe gede omah. Lho,
Wong iki saya bondone akeh, saya akeh masalahe. Pikinane kula ngaos teng Kediri, Pak. Mulih jam 1:30 lewat dalan kecil enek omah apik tingkat 1:30 ki enek wong wedoke nutup pager, Pak. Wedi pagere. Supirku tak omongi kuwi lho wong sugih 1:30 rong turu. Omah sandinge turu nglengger. Lah napa Pak Lukman? Lah tanggane ra ndek pager kok aku. Anggitmu wong duwe donya. Donya ki panggenan masalah. Rong rabi susah jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Pah. Sing wedok kenyihe. Rabi setahun ini awake kuru lah kok setahun setengah malah mati. Ora ndek anak bingung jelek ndek anak ayem. Ndek anak tenan nakale. Kon ngaji mau kon sekolah mau kon mondok mau kon kuliah mau dino-dino mek glegeken. Aja golek ayem ning donya ki panggenane masalah. Mula tak peseni ora usah iri karo tanggamu sing sugih, tanggamu sing sugih yo ndek masalah. Tanggamu sing tumpakane pajero duduk wong ayem kuwi wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu ki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat. Sama nyawang wong sugih ketoke ayem demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Dunya ki mek sawang sih. Kayak godhong suruh siji alus siji kasar lek kok geget padha pahite. Ngono lho, Pak. Leren leh iri ki leren sing kok irene iki padha. Donya ki kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal masalah, ora entuk bal kon nguber bal, mesti entuk bal kon ngoperne kancane. Ndelok lek kerenggosan nguber bal tangi digo mulih ning jetis. Kok cekel malah heng, mari dioperne lah kok diuber. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Aku ndelok wong bal-balan iki kaya mumet. Iki wis tak usulne wong bal-balan tulung wong 11 nggawa bal dhewe-dhewe. Wis. Ya ngene iki donya iki panggenane masalah. Kan donya iki panggenane ujian. Mula sampean rasa kaget. Indonesia iki wis salah. Presidene sapa ya panggah Mas? Pancen donya panggenane Pak Karno ceblok krono masalah jarani orde lama, Pak Harto ceblok jarani orde baru, Pak Habibie ceblok maju neh gak oleh mergo ndek masalah ngeculni timur-timur. Bareng ngono diganti Gus Dur difitnah, kena kasus Brunei Gate, diganti Bu Megawati turane Gus Dur. Maju neh ra dadi mergo ndek kabar ngedol Indosat. Bareng ngono diganti Pak SBY, dikuyo-kuyo, enek museum jenenge Hambalang. Bareng ngono diganti Pak Jokowi, roh sampean. Wis leren dadi presiden masalah rong leren. Delok nih karo Roy Suryo jadi ijazah palsu. Padahal sing ngetokne ijazah muni asli. Lho lak repot to wis. Ngono sampean iki lek pengin roh ijazahmu asli apa ora tulung takokno Roy Suryo. Tenan Bu Bupati, mumet aku ngrasane. Ki padahal dek iki jaman dadi menteri lho Indonesia Raya iki yo ora apal. Ora jan kemeng to ngrasakne donya iki ya Allah. Ya wis ngene iki donya iki panggenane masalah. Ngapunten, Ponorogo bupatine sapa ya panggah? Mergo donya panggenane wis to. Wis to bupatine lanang ya masalah, wedok ya. Yo tenan, pancen donya lho Bu Bupati. Ayem iki panggenane nang swarga. Lek ning swarga iki gak ada masalah, mergo waras terus gak tau lara, sehat terus gak tau sehat terus gak tau lara, nom terus gak enek tuwek. Ndong nggih, seneng terus gak tau susah. Kuwi ning swarga. Lek donya iki panggenane ujian sampe eling-eling. Mula gak usah kaget lek diuji karo tangga dulur kanca wong tuwa maratuwa aja kaget. Pancen dunia itu tempat Lah ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Nyapa to cah sekolah kok enek ujian, gurune ben ngerti endi sing pinter, endi sing biasa, endi sing bodoh.
Donya iki karo Allah dike tempat ujian ben Allah ngerti tibane wong-wong sing melu tarekah kuwi wong apik. Tibane wong Ponorogo kuwi apik. Kuwi kanggene ujian ki Allah ben ngerti. Ngoten lho. Mula jenengan ki Pak Bulek dielek-elek, aja bales ngelek-ngelek. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong. Lho. Sampeyan ki lek dielek-elek diam, aja dilebokne ati. Mergo nyapa sampeyan wis menang sitok sampean. Lha lek awake dhewe dielek-elek genten ngelek-ngelek, akhire ketemu tibane wong loro padha. Lah terus sing apik ki lho sapa? Lah nggih to. Lha wis kaya Lukman iki lho diceluk kiai iki lho tulisane, Kiai Haji iki lho. Lah kok dielek-elek wong ora kiai kok mbales. Lah terus bedane kiai karo ora kiai iki lho apa? Bu. Kula iki lho wis ngalung serban. Lah kok dielek-elek lho kok mbales ngelek-ngelek. Cepoten nek gelar kiai niki tibane padha karo sing ora kiai. Kula niki nalikane pertama kali dados wong Blitar, kula asli wong Jember Bu Bupati. Niku pernah konflik dengan seseorang. Enek kanca kula ngomong ngene, ora lho Pak Lukman, sampean iki alumni pesantren. Gek sing ngelok-ngelokne sampean iki dudu alumni pesantren. Lha kok bales ngelok-ngelokne. Lha terus bedane sing mondok karo ora iki lho apa? Lek ngono sampean rasah mondok ae. Celes Pak. Betul tibane dawuh Allah, dunia itu tempat ujian agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Bu, jenengan iki wis melu tore. Tulung lek dielek-elek wong ora melu tarekah aja kok bales. Lah lek kok bales engko bedane sing melu tarekah karo ora. Nuwun sewu para kiai, panjenengan ketinggalan tempat duduknya berbeda. Jenengan tengah jenge nek jajane, lungguhe ning ngarep. Apunten, panjenengan punya kedudukan mulia. Jadi lek dielek-elek karo sing ora lungguh ngarep, aja kok wales. Lah lek diwales terus bedane lungguh ngarep karo mburi. Tenan Mas, jenengan wis dadi polisi, sampeyan wis dadi tentara. Sampeyan punya kedudukan terhormat di tengah masyarakat. Pak polisi lek dielek-elek sabar. Golek sampeyan genten ngelek-ngelek terus mintane polisi karo ora. Ya cepet tenae nek lambimu kuwi. Mula Kanjeng Nabi dielek-elek Abu Jahal ndak marah. Kanjeng Nabi ingin menunjukkan aku ki wong apik. Abu Jahal ki wong elek. Ngono lho. Sampeyan ki lek duwe tangga cetil, aja kok bales cetil. Sampeyan lek duwe tangga pelit, aja kok bales pelit. Lah lek tanggamu pelit, sampeyan pelit terus sing apik. Wis genah. Aja dilebokne. Piye carane donya ki panggenane uji. Wis dieling-eling to. Lah diuji ki tujuane nyapa? Ya Allah ben ngerti tibane ahli tarekah ki apik-apik. Lek dielek-elek genten ngelek-ngelek wong loro padha wijere wong Blitar sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Lho nggih. Wis genah. Nek enek apa-apa anjat dilebokne. Ki ngomongne ati wong ngaji ning tarekah kok. Nomor 3 ben gak mlebu ning ati kalingana dawuh Allah. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Pengumuman Allah sing dawuh, manusa ki digawe gak sempurna. Awake dhewe iki barang cacat. Mula lek dielek-elek aja kok lebokne ati, ngapunten pancen awake dhewe iki wong elek. Wis. Manusia gak sempurna, mata bisa memandang lek dekat, telinga lek bisa mendengar lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat. Nyapa awake dhewe iki dilokne, dicaci maki, dihina, marah, ngapunten karena kita merasa hebat. Ngapunten sing metu teko irung iki duduk barang istimewa, sing metu teko mripat duduk barang istimewa.
sing metu nyilit untuk barang istimewa. Awake dhewe iki duduk wong hebat. Barang-barang sing metu ngapunten, barang sing gilani, awake dhewe iki wong gilani ngapunten. Lu ngomong ning ibadah awake dhewe ya duduk hebat tok. Ayo sing rawuh iki tak takoni ngisi pulsa karo ngisi kotak amal sregep endi? Lha wis genah ngono lho. Kok dielek-elek ra gelem lho maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Lha kaya ngene ngono. Lha awake dhewe tenan. Tenan, dalem jenengan kamar tamu karo kamar salatan apik endi? Kamar salatan buri dhewe cedeki kandang sapi. Dapak lampune padang, dop lombok 2 watt setengah. Kamar tamu lho di keramik. Kamar salatan dipatlah. Gini kamar salatan dicentelan. Ya Allah, ting trentel BH Androx Impact. Ngapunten jenengan nyala BH teng kamar tamu wantun napa mboten, Bu? Tapi lek ning kamar salatan kok malah wani. Kuwi awake dhewe ngono kuwi lho. Awake dhewe duduk wong hebat. Pak, jenengan budal Jumatan. Ning sak panjenengan nenek dhuwit 4 lembar 1.000, 50.000, 20.000, 1.000. Sing dilebokne kotak amal sing pira? Bolak-balik tak peseni dhuwit 1.000 aja dilebokne kotak amal. Dhuwit 1.000 gambare patimu ora nggawa pedang. Wong nggawa pedang tulung aja dijak ning masjid, jak ning Tegalan. Sing dijak ning masjid sing kumplukan kae lho, Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 digambari wong kumplukan kuwi karepe kon ngejak ning masjid. Lah wong Blitar karo Ponorogo ora sing dijak ning masjid sing nggawa pedang. Akhire dilebokne kotak amal mbacoki kancane. Awake dhewe iki duduk wong istimewa, Pak, masyaallah. Pak, jujur, hari ini sampean panen pari 2 ton, sampean PP teng Baan. Jam 7 sampai jam 12 sawan panas, pari sampean cekeri. Lungguh nang kursi lho kok keturun. Jam 12 lho mari nyekeri kewesel, lungguh nang kursi lho keturun. Tangi-tangi 2:30. Metu nang Baan lho kok mendung peteng arep udan. Gek durung salat zuhur. Ditinggal salat zuhur gabahe kudanan. Ditinggal ngentasi gabah zuhure sing ngucul. Ngentasi gabah apa zuhuran? Lak tenan to. Wong gabahe karo pangerane jek abot gabahe kok rumangsa apik iki lho. Lho Lukman iki lek dielek-elek aja nesu. Wong kowe iki ya pancen duduk wong apik lho Lukman. Wong kowe iki nyatane mripatmu nyawang wong ayu ya nah. Kowe iki kok rumangsa apik. Sampeyan iki lek dielek-elek ora usah lapor polisi pencemaran nama baik, gak usah. Pancen nama jenengan ki ora baik. Didik lapor polisi pencemaran nama baik. Apa awake dhewe iki baik to? Lha tenan, sampeyan iki lek nek wong gendeng tukaran ora usah nesu, mergo sing sitok gendeng sing sitok ya. Sampeyan nek dielek-elek aja kok lebokne ati, pancen sing ngelek-ngelek duduk wong apik, sing dielek-elek ya duduk wong sadar diri. Manusa ki gak ora usah kaget nek polisi medil polisi, pancen manusa gak sempurna. Ora usah kaget nek polisi medil polisi gak usah kaget, pancen manusa gak sempurna, Pak. Lho tenan. Enek kiai ngapunten ngetengi santrine, nak anjen kiai iki ya ndak tem. Ngapunten. Enek bupati kecekel KPK ndak usah kaget, pancen manusa gak sempurna. Loh, betul bupati gak sempurna. Kula ki biasa. Lho pancen manusa gak sempurna kok. Hah? Kok awake dhewe mencaci maki orang. Lho kok iki ya sempurna. Ajar, Pak, pancen manusa gak sempurna. Mula lek dielek-elek jangan marah. Mergo awake dhewe pancen duduk wong apik, pancen wong. Kanjeng Nabi kurang sempurna piye? Coba jenengan pirsani biografi ini. Tiap hari dicaci maki orang, dihina orang, dilempar batu sampai bercucuran darah. Rasulullah ki sempurna. Tidak pernah berhenti dari cacian. Difitnah tukang tenung, difitnah tukang sihir. Itu Rasulullah. Terus Lukman gila sapa? Marah? Enggak, Kanjeng Nabi. Pilih. Kanjeng Nabi sing sempurna. Wong Gusti Allah sing sempurna kok paido. Allah ki Maha sempurna. Digawe udan muni piye? Udan. Nah. Gua panas nah. Sumuk masa kuning Ponorogo Gusti Allah ora tau bener ta.
Lah Gusti Allah sing Maha sempurna itu lho dipaidu. Apa meneh awake dhewe menu sampai Allah ki dituduh duwe anak jenenge Nabi Isa, Pak. Difitnah kuwi anake Allah, Uzair difitnah anake Allah. Allah marah ndak. Nyatane sing mitnah mepe klambi yo garing kok. Lho cara Allah ki mutungan, oh diangker kamu ngelokne aku dipengik duwe anak. Kowe lek mepe klambi ra garing kowe. Kowe lek adang ra mateng yo ora iki. Nyatane lek adang mateng. Jika panen ora panen ngeluh. Deket awake dhewe kan tukang maido pangeran. Fotone. Ya ngono kuwi manungsa iki ra sempurna. Padahal sing ngomongi jane ya pengen dipoto karo Bu Bupati jane ya. Ya wis rasa kaget. Wong jane sing ngomong ki jane ya mergo rong kebagian kok. Golek wetok ngembut elpi kalih kula kok tak tunduhne bojoku aku ngono. Wis. Pak, lek enek apa-apa aja dilebokne. Pancen awake dhewe iki gak sempur. Allah itu maha sempurna tapi panggah disalahne karo manusa. Dan Allah tidak marah kok. Wis mapan. Enak jadi wong terus sabar. Ya iki sing darani ala bi zikrillah tatmainul qulub. Eling nang Allah, atimu dadi tenang. Eling nang Allah maknane eling nang dawe Allah. Wis nomor 2. Nuwun sewu Bupati kula dijatah 2 jam. Mau panjenengan didhawuhi sekitar mungkin pidato 5 menit. Aja dilebokne. Nomor 2, ati ki lek pengen tenang, urip ning donya, aja arep-arep ning manusa. Tapi berharaplah kepada Allah. Mergo manusa ki duwe watak PHP, pemberi harapan. Sama lek gondelan ning wong tiba awakmu. Lek Allah ki la yukhliful mi'at ning Quran, innaka la tukhliful mi'at. Panjenengan Gusti ndak pernah nulayani janji. Sampai nek urip kok arep-arep ning wong. Sampeyan niku gampang lara ati. Ngene lho Bu, mriki iki lek ngarani becek apa buuh? Wong kene lek ngarani becek napa buuh? Becek nggih, paham becek nggih. Ngene, jenengan ki lek becek, aja duwe niatan aku tak becek, sok lek aku mantu ben geden dibeceki. Aja ngono. Mergo lek sampean duwe niatan aku sok lek mantu ben geden dibeceki, kuwi berarti jenengan arep-arep ning wong. Lah ternyata tenan basa sampean mantu tibane dheke ora lara atimu. Lah wis lara atine terus ngundat, ra kelingan. Dheke sunatan aku moro, dheke ngedekne omah moro, dheke mantu moro, sedeng aku mantu ndak ngetok pekok apa piye. Lah salahmu arep-arep ning wong. Mula sampean tak belajari, sampean iki lek becek niatono krana Gusti. Sampeyan kok lek becek niat krana Allah, lek sampeyan mantu dhek ra becek, atimu ra gelo. Mergo sampeyan wis sejak awal kok tata lek aku becek krana wis lek krana Allah tak duduhi. Engko lek sampeyan mantu sing becek mesti Allah. Lek sing becek Allah, engko sampeyan nek mantu barokah. Mergo Allah ki lek becek ki masyaallah. Allah ki gak tahu titik lho lek ngewehi. Oh, kok Allah becek wong sampean titip jagung sitok lho, kok titip ning lemah, ijole ratusan jagung kuwi lho. Cek ditambahi janggel. Cek ditambahi tebon, ditambahi klobot, cek ditambahi rambut kaya ngono lho. Gusti Allah iki kaya ngono kuwi lho. Ngono kok gondelan karo wong iki lho. Tangga kula ki panen pari sak ton, kula takoni winihe pira gangsal kilo Pak Lukman. Subhanallah, Allah ki lek beneh 5 kilo dijoli sak ton. Mula lek becek aja niat krana ben dibeceki, tapi niat krana Gusti. Sampeyan kok lek berharap ning orang kecewa. Sampeyan iki lek nyekolahne anak, mondokne anak, niatono krana Allah. Aja kok niati sok lek anakku gede ben beneh karo aku. Ya lek beneh. Lek ora lara atimu, lek wis lara terus mundat-mundat iki piye to, Lek? Sak kelingan bapak lek golek ragat sekolah. Budal peteng mulai peteng udan budal bledek budal.
Bapak lek nyambut gawe golek ragat lehmu kuliah, sikil digawe sirah digawe sikil. Anake terus muni lek mlaku piye ya? Wong tukang ngundat-ngundat iki mergo berharap kepada orang. Sampeyan rene iki niatono ngaji krana Allah. Lek sampeyan ngaji niat rene krana Lukman, ayo ngaji sing wae ceramah Pak Lukman. Lek ngaji powe nak. Teko kene tibane lek ngaji ora lara atimu. Tapi lek sampeyan rene ngaji krana Allah, sing ngaji Mbah Yai Nur Wahid penak, sing ngaji Mbah Yai Asy'ari penak, sing matur Ibu Bupati ya panggah pe. Mergo sampeyan rene rawuh krana Gusti. Wis aja arep-arep ning wong. Ngeten Bu Bupati, ngapunten sing kathah. Menawi panjenengan ngersakaken tahun berikutnya jadi bupati malih. Kok panjenengan nyumbang kursi ning Torekoh? Umpamane Bu Bupati, jenengan lek nyumbang kursi sampe niati krana Allah. Engko lek sampe niat aku tak nyumbang kursi ning Torekoh, sok lek aku magang bupati Torekoh ben milih aku, tibakne ora. Mbok ora milih hatine gelo terus kursine dijupuki neh. Tapi lek panjenengan Bu Bupati, jenengan kok nyumbang kursi krana Allah. Demi Allah, sampean kok sing ngijoli Allah, engko didadekne karo Allah. Mergo sing dadekne bupati niku Gusti. Panjenengan titip karpet teng masjid, sampean niati krana Allah. Aja kok niati iki ben jamaah iki sok lek aku magang bupati, sok ben milih aku. Wong sing masjid iki lho, mbok tibakne pilihan ora milih terus gelo, mbok gelo karpete nyupone. Lo wingi ngaos dateng Wonogiri Bu, dateng daleme Pak Abah Haji Tarso. Beliau bupati yang kalah kemarin, sing menang kan ingkang setunggale. Nggih kula pesen ngoten Bah, tak dongakne sampean sok ben. Kula tangleti badhe maju malih Bah. Nggih Yai pangestune. Nggih kula omongi ngoten niku. Wis lek jer nyumbang napa krana Allah. Lek sampean krana Allah, wah Allah sing dadekne. Ngoten lho Bu Bupati. Dadi jenengan iki lek sir ngangoni kula sak arep-arep apa-apa. Oi, hei, aja. Wong guyon kok ya. Aja Bu, aja. Moh isin aku. Moh. Aku moh. Tolong dipoto. Boten lho ya Allah. Kula iki seneng guyon. Ngene iki aku malih enak aku malian. Guyon. Iki tak gawe jimat, Mbak, tak gawe jimat. Kenang-kenangan kene Bu Bupati Ponorogo. Lho nggih, Pak. Jadi urip aja bersandar kepada orang, tapi bersandarlah kepada ngono lho. Sampeyan iki lek duwe anak nakal, tak duduhi. Aja arep-arep anak jenengan berubah. Tapi berharaplah Allah yang meru. Lho ngono karep kula. Bahasane kiai muda saking Blitar namine Gus Ikdam, urip kuwi gondelane pusat kuwi lho. Aja berharap ning orang, berharap ning pusat. Tengah malam bangun, Pak. Salat sunah 2 rakaat. Meminta kepada Allah, ya Rob sing paring anak teng kula jenengan, sing paring ati teng anak kula jenengan. Ya Rob, balik ati anak kula supados dadi anak ingkang saleh. Matur nang Allah, matur nang pusat. Engko lek Allah sing ngatasi selesai. Le, mbokmu karo bapakmu bedina ndonga dadi anak sing saleh. Lah kita tuh sering kali berharap ning anak, akhirnya konflik terus karo anak. Amen iki lek ndi bojo keganggu rondo sanding omah. Matur nang pusat. Gusti, bojo kula ketingali keganggu kalih rondo sanding omah. Wajahe ayu, kulite sae, deteke sae. Menawi sampe kepencut panjenengan paringono manuke poklek. Matur nang pusat. Jadi ojo gampang gondelan karo wong. Golek gondelan karo wong mesti kecil. Tapi berharaplah kepada Allah. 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 Tapi berharaplah kepada Allah.
Tapi pengenane nggih panggih Bupati Ponorogo, Bupati Putih niku Trenggalek Mas Ipin. Ya kula sanjang. Udahlah Mas, sampean sekarang wis niatono krana Allah. Wis salah, mulai sampean krana Allah, Allah sing beresi permasalahan sampean. Yo nggih Bu Bupati, wis insyaallah muga-muga Allah mengke sing paring Bu Bupati. Dong dicangoni nak ndongakne nak enak aku ya. Ngene iki iso viral iku pun si akeh. Kiai ngono. Wes sing terakhir. Wes jangan terlalu berharap kepada orang, berharaplah kepada Allah. Sing pengen maju anggota dewan monggo. Tapi lek sampean nyumbang terop ning kelompok masyarakat niatono krana Allah. Aja nyumbang terop terus berharap wong-wong sing tak sumbang kalau aku pilihan dewan ben milih aku. Yo lek milih, lek ora. Kecewa, lek kecewa terope dijupuk. Wong tukang ngudat-ngudat iki mergo berharap ning orang. Aku blas gak berharap kok gawani berkat ya kono ora ya kono. Lho kadung aku berharap tibane gak digawani, lara apa ora atiku? Ki aku ki ajek wong Ponorogo apik-apik. Aku mulih ngaji mesti digawani sate Ponorogo. Lho tenan, aku hafal karo wong Ponorogo. Hafal aku. Tapi aku gak berharap samarku gak digawani. Ya mek biasane ngono lho. Aku mesti digawani sing besekan ngono kae kan bumbune didewekne to. Apal aku. Wong ngrasakne sate iku urung enek sing enake kaya Ponorogo. Lah, aku mau diaturi maem teng dalem kali Mbak Asari, aku ya milih sate Ponorogo, pancen aku suweneng karo sate kok. Aku biasa lek ning ngaji Ponorogo ya digawani biasae. Tapi aku ora arep-arep kok. Kadung arep-arep tibane gak diga. Loro atiku engko lek wis loro terus ngelok-ngelokne lho. Sampeyan lek niat nyili sepeda motor tangga sampeyan silihne krana Allah. Ngono lho. Lek sampeyan niat krana Allah enak, tapi lek niat krana kowe tak sili motor sok lek aku repot, kowe tak kon bantu, tibane ora bantu loro atimu. Lek wis loro ora kelingan motor nyilih rene, mobil nyilih rene, duit golek utangan rene. Lah salahmu arep-arep ning wong. Melu tarekah berharaplah kepada, jangan terlalu berharap kepada manung. Sampeyan tak takoni, sampeyan duwe tangga cetil karo tandha loman, senengan tangga tak baleni. Jenengan ki duwe tangga cetil karo tangga loman, senengan duwe tangga loman mergo sampeyan cetil. Ngeten, sampeyan iki lek ndek tangga cetil, aja kok geding. Sampeyan iki lek ndek tangga loman, sampeyan nek sedekah ngene tangga sampeyan oleh ganjaran. Nomor 2, mesti dijoli mergo tangga sampeyan loman. Tapi lek tangga sampeyan pelit, sampeyan nek sedekah ngene tangga sampeyan sing pelit, sampeyan ganjaran. Nomor 2 gak dijoli mergo tanggane wis tak duduhi. Lek ora dijoli, ku Allah sing ngijoli. Iku lho. Noto ati ngono kuwi. Lah lek tanggamu pelit melu pelit akhire wong loro padha wis. Lek sing ngijoli Allah. Yang terakhir, ati ki lek pengin tenang, jangan butuh penilaian orang. Urip ki sing penting dinilai Gusti. Sampe lek butuh dinilai orang, wong sak Ponorogo pira? Tapi lek butuh dinilai Allah, Allah ki mek sitok. Penak. Ngoten lho. Wis, ngapunten aja nek tersinggung ki ngaji. Lek enek wong wedok, ngapunten, ya wong lanang barang. Kok senengane update status? Mohon maaf, ini hatinya sakit. Mergo wong tukang update status ki wong sing butuh dinilai wong. Ngapunten wong ning omah lho sepeda motor ra duwe ya foto ning sandinge Pajero to. Terus digawe status ben diarani wong penyakit manusia hari ini. Lagi di rumah makan ayam goreng Bu Mami Ponorogo. Padahal mek liwat tok terus foto. Ben diarani wong Hari ini banyak orang itu hidup mek butuh pengakuan orang, gak penting. Gak penting urip sing penting diakoni Allah, beres. Bene Bu, sampean darani wong wedok gak beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngarani beneh. Selesai.
Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, ngeterni anake sampean, ngedusi anake sampean. Kurang piye sampean dadi wong wedok? Jam 12 bengi dijawil, Dik, oke. Lho kok kaya ngono kok diarani wong wedok ra beneh ya bene, sing penting Allah ngarani. Lah enteng ta? Bene Pak, sampean diarani wong lanang ra beneh bene, sing penting Allah ngarani beneh. Lah sampean nek nuruti lambene wong sak Ponorogo ya mumet, kuwi wong lanang ra beneh. Bene. Toh nyatane njaluk omah kok gaekne, motor kok tukokne, mobil kok tukokne. Kurang piye dadi wong lanang? Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Njaluk lemari es 1 pintu tukokne, 2 pintu tukokne sampai ndah nek pintune kok tukokne. Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne, njaluk pinggel kok tukokne sak klindinge pisan. Saking benehi karo sing wedok, pinggele dikai klinting, karepe lek sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting. Kurang piye sampean dadi wong lanang? Saking benehi kabeh kok weh bojo, Dik. Sawah sak parine PN, Tegalan sak tandurane PN, Dik. Omah sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN. Sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne. Lho kok ngono wong sak Ponorogo ngarani sampean rapi, bene sing penting Allah ngarani. Ibu Bupati, sudahlah masyarakat Ponorogo mengatakan jenengan tidak baik, jangan didengarkan. Sing penting Allah ngarani apik, selesai. Toh nyatane jenengan jadi pejabat, entuk kongkone pemerintah sakmene sampean ngaturne, semua sampean tasarrufne sudah dengan betul. Lek nuruti lambene wong sak Ponorogo mumet. Aku ngene iki ngaji kok arani penak kono, ra penak kono, iku aku waya leren yo leren, awakmu ni terus emoh. Lah aku lek ngaji butuh diakoni wong ya keselno. Wong kula bedina mboten prei ngaji sampai November, Oktober. Lho nggih, tiap malam. Wah, aku lek butuh diakoni wong lelah. Ngene iki ngajiku kok arani penak kono, ra penak kono, aku ora butuh pengakuan sampean. Sing penting aku diakoni Allah. Lek Lukman ki nerusne perjuangane Kanjeng Nabi. Wes kok rekam-rekaman, kok unggah-no. Loh saestu Pak, saya tuh ndak punya media Pak. Moh aku dikat karo ngene moh. Lho tenan Mas. Wis tau unggah-no lek entuk pek-peken aku ora njaluk aku. Ya tak saestu lho kula ditutne YouTuber wis sak sirmu. Kok unggahne karepmu ora kok unggahne ya. Wes, leren update status. Mergo update status itu butuh pengakuan orang. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Nulis Romo Yai keliru Romo Rai lho, Pak. Terus digawe status ben diarani sregep. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben tarani keluarga, sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gemberah. Wong saiki lembak ngono kuwi senengane. Update status. Nuwun sewu, apalagi ibadah, tolong jangan dibuat status. Ibadah ki mek kangge Allah. Umroh kok ke status. Lagi di raudhah njaluk donga apa, Lur? Wong e teko. Lah terus umroh ki ibadah kok pamer-pamer. Wis sampean berarti butuh diakoni wong demi Allah. Lek sampean butuh diakoni wong, Allah gak ngakoni. Dan penyakit ini nuwun sewu yai menjangkiti semua kalangan. Ora bunyai, ora kiai, ora wong biasa, ora pejabat. Wes kabeh senengane update status. Dilak-diluk ganti profil. Wong lek dilak-diluk ganti profil tuh hatinya sakit. Aku sumpah awet duwe WhatsApp sampai hari ini mbuh pirang puluh tahun rong tahu ganti profil. Lah nyapo mergo ora iso ganti. Aku yo rong tahu update status. Lah nyapo ndak itu. Terus saestu kula nembe umroh kali bojo kula itik, HP-ne dideleh. Ora update status iki ibadah ki mek butuh diaturne Allah. Karena kita tiap hari janji, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek sitok butuh diakoni Allah. Ada seorang perempuan sing lanang ki wuta. Enek wong wedok duwe bojo wuta, bendina maca ayu.
Ditakoni karo tanggane, "Lho, Mbak, sampean kok maca ayu sing kok pacaki sapa?" "Bojoku." "Lho, lah bojomu apa roh wong mripate wutuh?" "Aku enggak butuh bojoku aku maca ayu, roh apa ora aku enggak butuh. Aku mek butuh sitok, aku ben diakoni Allah. Lek aku istri sholihah." Istri sholihah kuwi syaratnya kudu maca ayu ning ngarepe bojo, kuwi ora ning keterangan bojone iso nyawang apa ora. Iki lho wong wedok sing krana Allah. Wes. Yo, bojomu wuta apa ora? Ngono ki awakmu bedina ya maca ayu. Udah. Lah terus kowe maca ayu ki butuh diakoni sapa jajal kuwi? Lu sing lanang mripate cik genah kok panggangke londres keleke bolong. Ngapunten, macak awake dhewe iki ya butuh diakoni wong. Tenan. Ketika Nabi Ibrahim dibong karo Raja Namrud, niku moro-moro enten kodhok niku mlayu, Pak. Ning segara, nyedot banyu segara. Balik petuk iblis, ditakoni, "Kon ndidok nyedot banyu segara. Mbok ge apa?" "Tak ge mateni gene sing ngobong Nabi Ibrahim." Iblis kowekel, "Iki kodhok goblok. Lho banyumu mek sakmono kok arep ke mateni ki lho apa iso?" Dengan jawaban bijak, "Aku gak butuh Blis, banyu iki iso mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim apa ora, aku gak butuh. Blis butuhku mek sitok dan aku diakoni Allah, lek aku berpihak pada kebenaran." Sampeyan iki Pak Bu, lek ning sekitar sampeyan ngapunten muga-muga gak enek-enek bocah mabuk-mabukan. Lek sampeyan mampu menging sampeyan penging. Tapi lek sampeyan ndak mampu menging minimal hatimu ingkar, "Aku karo cah mabuk-mabukan gak seneng." Berarti sampean berpihak kepada Allah. Tapi lek lambene muni ngene, "Halah pancen bocah nom mabuk-mabukan ya ben." Oh, berarti sampean gak berpihak pada kebenaran. Sampean gak didemeni karo Allah. Hari ini Iran itu perang karo Amerika. Awake dhewe melu bantu Iran gak iso, tapi minimal hati kita harus berpihak. Aku tenan gak seneng karo Donald Bebek ya, aku tenan gak seneng. Tenan. Wis apapun kono mbuh Syiah, mbuh Sunni, tapi dia Islam, aku tetap mbela wong Islam. Lho ngoten lho. Jadi hati sampeyan kudu mbela sing dibela Allah, ben diakoni Allah. Apunten Bu Bupati. Saya itu tahu siapa pemilik POM di Kabupaten Blitar. Semua yang milik POM saya tahu. Ada seorang pemilik POM di Kabupaten Blitar. Itu tiap 1 bulan sekali niku jariah 0,5 M. Diberikan kepada siapa? Yatim piatu. Lah kula niki lek tuku bensin tak usahane ning pome wong kuwi. Karena apa? Saya berharap lek enek batine engko disumbang ning yatim piatu, berarti aku ikut urun nyumbang yatim piatu. Kula tuku ning pom kuwi ben diakoni Allah. Lek Lukman ki yo peduli karo yatim piatu. Sampeyan ki lek tanggane duwe toko, rasa ado-ado tuku ngene tanggane. Mergo Kanjeng Nabi bolak-balik pesen Nabi karo tangga, apik karo tangga. Tangga ki segala-galanya. Sampeyan lara sing ngendangi dhisik tangga, sampeyan mantu sing rewang tangga, sing becek tong. Lek mati sing nglayat ya, sing nyolati ya, sing ngedusi sing ngafani ya, sing ngubur ya, sing nahlil ya. Lek tanggamu duwe toko ora usah tuku ado-ado. Ben sampeyan diakoni karo Allah lek sampeyan ki apik karo tangga. Nyapa to seneng ngamuk tuku gini Maret, April, Mei, Juni kuwi. Apa sing duwe Maret, April, Mei, Juni lek sampean mantu becek apa ora? Kalau sing di Indomaret, Alfamart kale awakmu mantu becek apa ora? Ketonggone nek sing mati kae nglayat apa ora? Sampeyan ben diakoni Allah lek sampeyan peduli karo tangga. Mula tuku tokone tangga, lek enek kacek 1000 ya bene lho wong dipek. Toh anake tangga ya kuliah, anake tangga ya mondok. Lek enek bathi 1000 dikirim ning anake tak duduhi. Sampeyan berarti melu mondokne anake tangga. Wis leren tuku toko ado-ado leren. Acek 1000 melayu ning Ponorogo iki. Ning Jetis. Sing di toko batin terus. Terus. Wes, dadi awake dhewe iki tenan, urip ki sing penting diakoni Gusti. Wes, gak butuh pengakuan. Siapapun yang jadi pejabat, gak peduli Pak sampean. Sing penting sampean menegakkan kebenaran. Aku butuhku diakoni Allah. Mergo aku golek magang dadi bupati sing dadekne ya panggah Allah. Lek sampean apik karo Allah, Allah genten apik karo panjenengan. Deal?
Itulah noto ati ben atine awake waras, oleh atine waras awake ya. Lek awake waras gelem silaturahim, gelem halal bi. Pun para hadirin niku ingkang saged kula aturne mpun kondur riyin mirengaken dawuh Bu Bupati. Pejabat itu wajib kita taati. Ya nek sing batin, mergo mari dianu ngono. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri ming karo pejabat sing sae. Kok pejabat ngumumne, Pak Lurah ngumumne, warga Jetis, Binjing, Pak masang gendera merah putih, sampean wajib masang. Warga Jetis temboke dilabur menyambut hari kemerdekaan, wajib labur. Pemimpin itu kalau memerintahkan satu kebaikan wajib kita taati. Kecuali lek ngongkone elek. Wong Jetis malam Jumat sedaya mawon teng Isor Pring. Enten apa Pak Lurah otuk. Lah kuwi sampean ora oleh taat ngono kuwi. Pun monggo mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang sae jane tasik kathah sing perlu kula sampekne wektale pun dalu. Jane sing arep tak omongne iki apik sing arep tak omongne tapi wis bengi kok. Aku yo ora penak Bupati dereng dawuh. Enek apik malah. Tenan apik sing arep tak omongne tapi wis bengi kok. Apa ngene ae sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Mulai awal hingga akhir urusan khosoh Ibu Bupati sedaya pengurus Toreko saya mengucapkan selamat, mugi-mugi panjenengan mengemban amanah sakit barokah sing dadosaken kula karo panjenengan husnul khotimah. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.